you and me. Pasukan mulai dari Amel hadap kiri jalan menuju ke pelaminan. Abani no. Foto bareng. Abani se. Hadap kiri. Hadap kiri jalan. Nano nano. Kose karo mati. Hadap kiri grabani. Jalan. Nano nano. Yo, lepoke. Nano nano. Mogianto barakae. Amel asik.
dadani nanggap Mara Tresna penyaine ayu-ayu. Heeh. Cek nom kabeh ya, Sehat ya Mas. Bude, semangat. Gitu. Mengke ngersake lagu monggo, nyanyi monggo, ajeng foto kali kula monggo. Bapak saking besan ugi ajeng ngersake lagu monggo. Nggih, joget nggih Ibu monggo. nggih. Ngersake Yo. lagu mboten. Karo awake menuju ke habitat kita panggung. Yo siap. Oh nggih. Ya, matur sembah nuwun ya, Bude. Barakae. Kok tansah limpah panyuwunku sedya kula tansah abadi. Ibu-ibu BCI ayu-ayu ya. Napa mboten sah? Tanah merah bergoyang Pak Tolu. Podang kuning Mas. Monggo Bapak. Monggo Ibu. Sok awan ning omah wis ora krasani. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Matur sembah nuwun ya Kang Nyambahan. Liyang tak sawang aku sing nyanyi. Kekencangan tak bisa kok kademen. Aku sing nyanyi karo wing ngoceh. Dheweke ngale enjokan. Monggo Mas Kalau Gugel. kae tak suwun mbok aja ngece. Sing abu-abu, Bude. Podang kuning Aku tak lemu. anggawe hukum seret ireng tak sawang tambah manis Pak Tolu. Iku bunga yen aku nyanding slirane Pak Tolu. Aku sing nyanyi. Yen si kondangan tutut ati kebranen remendeng atiku sansaya geger tak seranani suntikan sungguh teko. Ganti aku sing Aku nyanyi sing nyanyi. Pak Tolu. Mara Tresna Alkar. bersama Alan Alindra Toto. Spesial Pak. Sing anyang. Ya. Asik. Oh iya. Matur nuwun. Sok awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran
saking slirane ya sadik lah Jangan tutup jos hati kapranan orang mandek hatiku sansaya Putra tak sanati sun pikan mulut tetendo Papa matur sembah nuwun Ibu. Ini apa lagi lagunya? Dadah. yo ayo Yeni sini Yen spesial buat BCI pelatih bergoyang demi unger belum Mas iki. Yeni sing arep joget kok jare. Yeni sing endi? Yeni kancaku sekolah. Kabeh kanca sekolah iki jenenge. Biyen kancaku sekolah Pacung. Sekolah ngendi meneh jenengan ngomahe ngendi? Aku ki biyen sekolahku ning Pacung kuwi lho. Pacung ngendi? SMK Pacung kuwi lho, Cedak Buddha Suci kuwi. Sok-sokan lho. Lho aku biyen sekolah ning kono 2 tahun ning ngarepe. Oh, kwamen. Dodol es. Tak kira parkir. Catetan sajroning ati. Katan luntur saya merati. Aku kowe dadi karmo merga leren ning kubuk asmara. Yeni Mbak Yeni. Ayo Mbak Yeni joget aja, joget. Ayo Mbak Yeni sayang. Sama teman sekolahnya loh, masa lupa.
yen kowe iki ra kelingan jaman semono. Jare mau joget. Jare mantan pacarmu, Mas. Oh, gak aku kanca sekolah tok. Oh, kanca sekolah. Pacare kono ben polisi yo. Hah ta, Mbak? Gak dadi kaya. Pacarmu polisi ta, Mbak? Yen Halo, pacar iki lho, gila nih. kok malah lupa ingatan iku piye? Apa kang hernia? Kapan? Sing lupa ingatan apa? Amnesia. Oh, tak kira hernia. Hernia. Cetet. Mas Alvin. Yang mana? Aku tuh hati jauh. Yang mana? Sendi. Mas Alvin iki lho. Iki. Heeh. Welah gantengnya ya. Wonogiri. Enggi monggo. Asik moro tresno Sukawati. Atur sedaya sadherepun para tamu ingkang sampun keparengan rawuh nyawiji. Lumantar moro tresna campur sari. Manis sinarengan Mbak manis sedih kowe manis tambah manis yen ora seneng lame yen mesem manis ngungkuli madu saya bisa rontoke jantungku piye dong oh iya saniki muga-muga apa ampun ampun Ora parek lho. gampang mlati aduh dek Monggo bangsa joget. setengah mati aku naksir kowe oper Pasar Turi Mas ana Surabaya. Aku ngerti sampean seneng kudu. kulane Jawa kani cah manis dasare prasaja masuk Tidak berpulang betul ade bersilang iku atake wong lanang. ah koyo Bisa Mas, wis matake kaya ngono kulit-kulan. Senenge kulit-kulan. Matur sembah. Berkah selalu buat Mas Tele. asel le Pak Agus monggo Pak Agus Bagus ya Pak bagus. Kok anteng mawon lho monggo to. Tak kancani ayo. manis sedih pancen kowe manis tambah manis yen ora seneng lamin yen mesem manis ngungkuli madu Saya bisa basa bisa
Monggo, Pak. sampean gawani kendel ora pareng lho Mas. Kembang melati aduh dek ati ronce-ronce setengah mati aku Matur naksir kowe pasar turi Mas ning kutha Solo. wadoy Aku ngerti Mas sampeyan mengkudu diiresi aduh dek aku lane Jawa kowe camanis dasare prasaja memang nikah Mas nikah bertulang Panci bersilat iku watake Mas Tewel. Panci bersilat itu watake Mas Tewel. Oh gitu? Heeh. Matur Tapi nuwun. tidak loh. Bukil wati kok. Moro tresno asik jos jos Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora kokal ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra watu pengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti Bondowoso Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa Iya Bandung aku duwe bebono. bebono apa Cahayu iya jonggrang banyun
Jonggrang. Amati ames ambuku marang kamu sega lampu ingono Obat-obat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu bengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Gondowasa Rara Jonggrang manut sun pundhut karma iya Bandung aku duwe bebono bebono apa Cahayu Disewu sawengi kudu ati Iya Jonggrang banyuwunmu tak turuti Nggih Pak Tri niki Rara Jonggrang sampun niki Spesial Pak Citardi. Mas Agus. Nyanyi. Rara Jonggrang kowe pancen Ibu joget. ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyo Jaka Bandung kowe aja
jonggrang manungsa sunku sujarwa. Yo pandu aku duwen kurbono. Bebono apa jonggrang? Anak sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang ayun aku. Nggih, napa malih Bu? Sesi Demak.